warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Enjang, sugeng siang, sugeng sonten, sugeng dan. Pepanggihan malih kalian Pak Dani wonten ing sinau basa Jawa. Dina iki bakal dibabar utawa dibahas babagan tembung-tembung kang lumrahe kang biasane digunakake ana ing sajroning karya sastra. Samangke bakal ana basa Indonesiane supaya teori kang rada angel iki bisa kok pahami. Ing basa Jawa, tembung-tembung kang digunakake ana ing karya sastra utawa diksi-diksi kasebut biasane kalebu ana ing kawruh basa. Langsung kemawon, sing kapisan yaiku tembung saroja. Apa iku tembung saroja? Tembung saroja yaiku tembung loro kang tegese padha nanging digunakake bebarengan kanggo bangetake. Yen ing Indonesia, dua kata yang memiliki makna yang sama namun digunakan bersamaan untuk menunjukkan kesan lebih. Tuladhane, lila legawa, jejel riyel, gandes luwes, grapyak sumanak, tata krama, edi peni, bagas waras, gemi setiti, madhep mantep. Supaya awakmu bisa dong, bakal dijlentrehke salah siji saka tuladhane mau. Jejel riyel utawa yen ing basa Jawa kuwi tegese sesak. Yen ing basa Indonesia tegese berjejal, berdesak-desakan. Rong tembung mau yang digunakake salah siji sejatine bisa. Tuladhane panggonane jejel utawa panggonane riyel. Ananging kanggo kesan bangetake banjur digunakake loro-lorone. Panggonane jejel riyel berarti yang ditegeske sesak banget, tempatnya sangat berdesak-desakan. Kuwi mau sing diarani tembung saroja. Saiki coba golek tembung-tembung saroja kang lumrahe digunakake ana ing wilayahmu utawa desamu dhewe kanggo basa Padinan. Kang kaloro yaiku tembung Yogyaswara. Apa iku tembung Yogyaswara? Tembung Yogyaswara yaiku tembung loro kang suarane padha nanging mung beda wanda ingkang pungkasan. Yen ing basa Indonesia, tembung Yogyaswara merupakan kata atau dua kata yang memiliki pengucapan sama, hanya berbeda suku kata terakhirnya. Jadi bunyi suku kata terakhir yang berbeda. Tuladhane Hapsara Hapsari, Dewa Dewi, Putra Putri, Kendana Kendili, Raseksa Raseksi, Widodara Widodari, Yaksa Yaksi, Pemuda Pemudi. Supaya awakmu paham, bakal dijlentrehke salah siji saka tembung-tembung kala wau. Njipuk wae putra putri. Yen ing sawijining sastra, putra putri luwih apik dirungokke utawa luwih endah diwaos tinimbang lanang wedok utawa lanang wadon. Asline tegese padha, mung go mbedakake antaraning lanang utawa wadon. Saiki coba golek tembung Yogyaswara kang lumrahe digunakake Padinan ana ing wilayahmu utawa desamu dhewe-dhewe. Sing katelu yaiku tembung garba. Apa iku tembung garba? Tembung garba yaiku tembung loro kang didadekake siji ananging disuda wanda tengahe. Yen ing basa Indonesia, tembung garba adalah dua kata yang dijadikan satu dengan mengambil suku kata tengahnya. Yen ing Jawa tembung garba uga bisa diarani tembung sandi. Lah dene tuladhane yaiku sarwenda saka tembung sarwa karo endah. Banjur parameswari saka tembung parama karo ispari.
Sabanjure yaiku Narendra saka tembung Nara lan Indra. Supaya awakmu paham, bakal diwenehi contoh salah siji saka tembung-tembung mau. Sarwendah mau cah, sarwa endah, tegese sarwa kuwi serba, endah kuwi indah, dadi serba indah. Yen digandeng dadi frasa sing biasa dadi sarwa endah. Ananging supaya tembung mau utawa frasa mau dadi langkung sae, mula didadekake tembung garba dadi sarwendah. Lah saiki coba golek tembung garba utawa tuladhane tembung garba kang lumrahe digunakake ana ing wilayahmu dhewe-dhewe. Ingkang kaping 4 yaiku tembung plutan. Apa iku tembung plutan? Yaiku tembung kang disuda wandane. Mbah kuwi sing ngarep utawa sing tengah. Yang ing bahasa Indonesia tembung plutan adalah kata yang dikurangi suku katanya. Tuladhane amrih dadi mrih, dikurangi aksara a ning ngarep utawa suku kata a. Banjur abot dadi bot, perang dadi prang. Lah dene yang perang iki dijipuk e utawa aksara e, dadine p karo r langsung prang, ora perang. Weruh dadi wruh, sari dadi sri, maring dadi mring, suwara dadi swara, suwarga dadi swarga, awit dadi wit. Lah yen tembung plutan kayane awakmu bisa cepet anggone paham amarga mung sak tembung mung dilongi. Mula saiki coba golek tuladhane tembung-tembung plutan kang lumrahe digunakake ana ing wilayahmu dhewe-dhewe. Sabanjure tembung kang lumrahe digunakake ing sawijining karya sastra yaiku kerata basa. Apa iku kerata basa? Yaiku tembung loro kang disuda wandane ananging banjur malah duweni teges liyane. Atau yang dalam bahasa Indonesia dua kata yang dijadikan satu namun dihilangkan beberapa atau satu suku katanya dan memiliki makna baru atau makna tersendiri atau mengandung sebuah makna. Tuladhane wedang tegese ngawe kadang, uga biasane kanggo jedhek-jedhekan. Tuladhane kuping berarti tegese kaku jepiping. Banjur meneh krikil keri ing sikil, garwa sigaraning nyawa, sepur asepe metu dhuwur. Banjur meneh dubang idu abang. Lah kaya wau sing diarani kerata basa. Iki langkung gampang amarga akeh sing tembung-tembung lucu mulane asring digunakake ing masyarakat Padinan. Banjur saiki tugasmu golek ana tuladha tembung kala wau ing desamu dhewe-dhewe. Dene ingkang pungkasan yaiku rura basa. Apa iku rura basa? Rura basa yaiku ukara utawa frasa kang lumrahe digunakake ing masyarakat Padinan. Ananging sejatine ukara utawa frasa kasebut kurang bener utawa tepat. Yang ing bahasa Indonesia, rura basa merupakan kalimat atau frasa yang sudah lumrah digunakan di masyarakat, namun sebenarnya kalimat atau frasa tersebut kurang tepat digunakan. Kanggo contoh utawa tuladhane ing antarane yaiku adang sego. Nah, niate adang sego kuwi adang beras supaya mengko dadi sego. Sing bener asline adang beras. Menek klopo. Nah, iki lumrah banget ing daerahmu ya. Nah, sing leres asline menek wit klopo. Nek menek klopo engko ndak keblender utawa kepleset, kegliyer. Tuladhane meneh godhog wedang. Yen di logika mosok ya wedang wis iso dhewe kok iso digodhog maneh. Nah, sing bener godhog banyu.
wis lumrah yo digunakake padinan. Nah, ana meneh buntel tempe. Yen ing bahasa kuwi bisa dadi makna ganda. Buntel tempe iki tegese buntel bahan kanggo tempe utawa delinge utawa buntel tempe wis dadi dibuntel. Nah, kuwi mau tulodo saka rura basa. Saiki coba golek rura basa kang lumrahe digunakake ana ing wilayahmu dhewe-dhewe. Lah kalau wau tembung-tembung kang lumrahe digunakake ana ing sajroning karya sastra utawa diksi yang digunakan dalam sebuah karya sastra. Yen ana pitakonan kaya biasa kaya lumrahe dilumpukke dadi siji banjur dijapri ning Pak Dani utawa langsung ing kolom komentar. Cekap semanten saking Pak Dani, pepanggihan malih minggu ngajeng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.